Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gembira, senang, lah iya. Lah wong pelaosan lho kok dipilih jadi penerus Kanjeng Nabi. Allah. Penerus orang pelaosan dipilih di penerusnya Kanjeng Nabi. Orang Poncol Janggan, oh main ngisore Gunung Lawu kok dipilih dari Khalifatullah, Khalifatul Rasul, Khalifah Kitabullah Al-Quran. Masya Allah. Penerusnya, pegawainya Allah. Sekarang orang sibuk mau jadi pegawai negeri, daftar antri beribu-ribu tidak diterima-terima. Sekarang markas menerima menjadi pegawainya Allah. Allah. Sudah, orang nggak mau daftar, saya daftar sendiri. Ya. Ini ada pendaftaran pegawai negeri Depak, Dikdikbud, Diknas membuka pendaftaran yang antri banyak, yang diterima cuma 10 orang, 15 orang. Ini mau ada tawaran jadi pegawainya Allah, yang gaji Allah, dapat fasilitas dari Allah. Kok orang tidak mau itu bagaimana? Sudah, saya paling duluan daftar nomor 1. Bagaimana? Insya Allah hari mulia. Jadi pegawainya Allah, jadi penerusnya Rasulullah. Masya Allah. Maka daftar nomor 1 hari mulia. Tidak perlu tunggu-tunggu yang lain. Saya paling duluan. Nah, bagaimana? Insya Allah hari mulia. Dakwah menjadi kesenangan. Setiap hari sujud syukur. Setiap hari sujud syukur. Setiap hari sholat syukur. Karena dipilih menjadi pegawainya Allah. Hari mulia. Bunga syukuran, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kok dipilih jadi dai, alhamdulillah. Kok dipilih jadi penerusnya Nabi, alhamdulillah. Kok dipilih ikut usahanya Nabi, alhamdulillah. Ala nikmatil iman wal Islam. Masya Allah, syukuran. Terus nanti insya Allah ya. Allah. Salat syukur paling sedikit 2 rakaat setiap hari karena dipilih. Ini hari mulia. Ini presiden tidak sanggup bayar sampean dakwah ini. Ini presiden tidak sanggup bayar dai itu tidak sanggup. Bagaimana iya sepagi sepetang di jalan Allah lebih baik daripada dunia seisinya. Allah. Bondonya presiden itu berapa? Ini dai dapat sepagi sepetang lebih baik daripada dunia seisinya. Allah. Padahal Indonesia ini kecil, di atas dunia seisinya itu kecil. Makanya presiden tidak bisa bayar dai-dainya Allah. Karena itu jangan mengharapkan bayaran dari presiden, pemerintah, siapapun juga. Minta mengharapkan bayaran dari siapa dari mulia? Allah. Allah yang sanggup. Allah yang sanggup bayar kita. Masya Allah. Karena itulah kita hari mulia jadikan dakwah menjadi kesenangan kita. Insya Allah hari mulia. Siapa orang yang keluar di jalan Allah dan mati hari mulia, dijamin masuk surga. Nah, siapa yang niat mati? Tidak ada yang niat mati, insya Allah mati semua. Allah. Walaupun tidak niat mati, insya Allah mati semua. Kita memilih kematian paling baik. Siapa orang yang mati fisabilillah, maka dijamin masuk surga. Kecuali punya utang. Kecuali punya utang. Siapa orang yang keluar di jalan Allah dan nyeberangi lautan, maka dijamin masuk surga dan utangnya dibayar oleh Allah. Nah, jadi hari mulia, kalau keluar di jalan Allah, keluar di Jawa, mati di fisabilillah, dijamin masuk surga, kecuali punya utang. Tapi kalau keluarnya di Madura, gitu, nyebrang lautan atau ke Kalimantan, IPB, hari mulia punya utang, utangnya akan dibayar oleh Allah. Bagaimana? Insya Allah hari mulia. Siapa orang yang keluar di jalan Allah, kemudian dia mati di jalan Allah, maka malaikat akan menyambut rohnya. Malaikat akan menyambut rohnya, kemudian dibawa ke sisi Allah. Kalau orang keluar di jalan Allah dan nyeberangi lautan, kemudian dia mati, Allah yang membawa rohnya. Allah yang menangkap rohnya. Rohnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menerima rohnya. Kalau mati di jalan Allah tidak nyeberangi lautan, ini malaikat yang membawa rohnya ke sisi Allah. Tapi kalau orang itu dia mati fisabilillah dan nyeberangi lautan, maka Allah yang menjemput rohnya. Allah. Maka kita harus ngirim jamaah keluar provinsi. Bagaimana? Insya Allah hari mulia. Ngirim jamaah ke Kalimantan, ngirim jamaah ke Irian Jaya, Ternate, Halmahera, kirim ke sana. Dos pundi, Pak, nek matine teng mriku mengki nek nyelameti dos pundi? Ya Allah. Nyelameti bingung, gitu. Nyelameti nek ndang putu-putune melu dakwah niku artinya selamat. Mbahe melu dakwah, putu-putune gak melu dakwah, ora selamat. Sing selamat niku dos pundi? Ya padha melu dakwah. Ini selamatan nggih gampang mawon gitu. Sedekah teng mriku-mriki sami mawon gitu. Wah, lha terus pundi nek nyekar wong Jawa ngene. Allahu Akbar. Le, iki kuburane mbahmu. Ya tau, iki kuburane mbahmu. Lah, aku sok nek mati kuburan yang kene. Lah, iki calon kuburanmu. Itu sebelum dakwah begitu, hari mulia. Setelah dakwah ndak begitu lagi, ben kuburan kulon masjid dinggoni sapa-sapa ben. Aku dikubur yang luar Jawa, yang Kalimantan, luar negeri, wis takdir Gusti Allah, sing penting fisabilillah. Terus insyaallah ya nggih. Bukan ini kuburan mbahmu, iki buyutmu yang kene kuburane, lagi mbahmu iki kuburane. Lah, aku nek mati iki bagianku iki le. Allah. Allahu Akbar. Ini kurang sunnah, hari mulia. Sayyidina Abbas ini punya anak 10 dan meninggal di 10 tempat yang berbeda-beda. Allah Akbar. Insyaallah niat semua, insyaallah. Ini kita mau istimak, hari mulia. Tahun 2009 ada istimak, maka kita mau bentuk jamaah sebanyak-banyaknya, 13.230 jamaah mau kita bentuk untuk istimak tahun 2009. Bagaimana? Insyaallah, hari mulia. Jamaah disiapkan mulai sekarang, hari mulia. Siapa orang yang keluar sebelum istimak, maka dia akan dapat orang-orang yang keluar setelah istimak. Ruh daripada istimak yaitu jamaah yang keluar sebelum istimak. Maka kita yang sudah keluar 4 bulan diniatkan lagi untuk keluar 4 bulan, yang keluar 40 hari secepatnya keluar 4 bulan, hari mulia. Yang 3 hari beri kabar gembira kepada mereka, diizinkan langsung 4 bulan. Karena ini istimak, maka diizinkan langsung 4 bulan. 4 bulan itu kalau sudah dilakoni, hari mulia, tidak lama. Kalau kita bayangkan itu lama, kelihatannya berat, tapi kalau sudah dijalani nggak terasa. Tahu-tahu sudah 100 hari kurang 12 hari atau 20 hari. Masya Allah. Gunung Lawu itu tinggi, tapi setelah kita naiki ternyata Gunung Lawu di bawah kaki kita. Masya Allah. Nah, ini Gunung Lawu itu tinggi, wah tinggi sekali. Kalau kita naik ke atas ternyata loh kok durah aku ke Gunung Lawu. Nah, ternyata lebih tinggi kita dari Gunung Lawu, hari mulia. Demikian juga takaza-takaza agama itu kelihatannya berat, tapi kalau sudah kita jalani tidak ada yang berat. Bagaimana? Insya Allah, hari mulia. Maka kita untuk jamaah negeri jauh, India, Pakistan, Bangladesh, dan sekarang ada istimak Tonggi. Ini tanggal 30, 31, 1 Februari, hari mulia. Ini akhir bulan Januari ini ada istimak Tonggi di Dhaka. Ini pertemuan terbesar di seluruh dunia setelah Arafah, hari mulia, itu istimak Tonggi. Bahkan ini kalau di Arafah itu orang sholat sendiri-sendiri di kemah-kemah mereka, hari mulia, tapi di Tonggi nanti sholat jadi satu, sofnya 2 kilo. Allah. Sofnya 2 kilo, tidak kelihatan itu ujung apa, selatan utara tidak kelihatan. Maka kita mau bentuk jamaah untuk berangkat di sana. Maka yang mau berangkat India, Pakistan, Bangladesh bulan ini berdiri insya Allah. Oke, monggo. Bulan ini. Monggo terus idul ya tanten. Niki istimak Tonggi IPB niki pun pinten-pinten konco pun siap niki. Pun ada 8 orang atau 10 orang mau berangkat, nggih monggo. Enten Pak Abdus Sattar, enten Pak Sukadi saking pundi niku? Saking Sukomoro, Truneng. Nggih, terus enten malih sinten kalau wau? Abu Amar, Pak Yusuf saking Bendo Timur. Monggo terus yang badhe niat, monggo teng IPB India, Pakistan, Bangladesh kali teng Tonggi niki istimak Tonggi, terus monggo teng kidul mriko. Monggo bismillah, bismillah. Nggih, ketoke adoh Bangladesh niku basa diparani bae cedhek. Nggih to? Bae cedhek. Allah. Mboten sing tebih ya danten. Yang jauh itu adalah masa lalu. Yang paling jauh adalah masa lalu. Masa lalu itu tidak bisa mendekat untuk selama-lamanya. Tapi masa depan itu tambah dekat, tambah dekat. Kubur tambah dekat, tambah dekat. Bukan kubur tambah jauh, kubur tambah dekat. Bukan umur ini bertambah, umur ini berkurang. Yang jauh itu masa lalu. Masa lalu akan bisa kita kembali selama-lamanya. Walaupun sedetik yang lalu kita tidak bisa kembali. Tapi 10 jam yang akan datang pasti kita akan jumpai. Kalau umurnya masih. Nggih, monggo. Bismillah. Monggo sedanten. Nggih, IPB 4 bulan minggu niki bismillah monggo. 4 bulan benjing. 4 bulan 40 hari. Bismillah, bismillah. 4 bulan 40 hari. Monggo, monggo. Monggo Pak, mriki. Panggil mergi niki monggo, monggo, monggo. 4 bulan 40 hari bismillah. Kita pun biasa medal tanpa persiapan. Monggo sing mungkin metu modal dengan persiapan. Mungkin saat ini mau niate malam markas terus niat 4 bulan 40 hari. Keluar dengan persiapan itu penting. Disiapne medali bulan Juli kudu aku mestu, bulan Maret kudu aku metu ngaten. Tapi mungkin mriki wau mboten siap-siap metu sedanten. Tapi dugi mriki terus medal malah sae niku. Monggo bismillah. Mari nggih. Masya Allah. Saking pundi niki? Saking Geplak nggih, monggo monggo Geplak. Masya Allah nggih. Niki Geplak badhe medal. Nggih, enten malih monggo. Saking Geplak, saking Kartoharjo. Wingi enten nami-nami sing badhe padha medal, sik enten. Nggih. Mari, Masya Allah. 4 bulan 40 hari, berapa hari saja? Nggih. Sisa masa tambah masa, monggo. Sisa masa tambah masa. Sisa hidup. Monggo sisa-sisa hidup. Nggih, Masya Allah, bismillah, bismillah. Sisa masa tambah masa. Allah. Nggih. 4 bulan 40 hari, sisa masa tambah masa. Jumeneng monggo. Jamaah jalan kaki badhe kathah-kathah kita dalaken sedanten. Pacitan, Tuban, Lamongan, Tulungagung. Nggih. Mengke Gresik, Sendang Biru, Malang mriko. Niki rute-rute jamaah jalan kaki selatan utara, utara selatan, timur barat berarti kita damel. Saengga mboten enten sejengkal tanah pun teng tanah Jawa teng Indonesia niki sing mboten diliwati jamaah. Ben desa-desa, ben kampung-kampung masjid didugeni. Terus pundi? Insyaallah enten nggih. Kita bentuk jamaah teng ngene mahalah-mahalah kita. Niki wulan Muharram saya enten. 1430 nggih. Lah niki nisab taun iki ditata sedaya. Sedaya kita mun gadah rencana piyambak-piyambak sing biasane Januari kita medal Januari. Apapun yang terjadi ya janten bismillah ditata saderenge. Niki Januari nek enek napa-napa dipun musyawarahake. Mangke badhe dugi sifat tawakal teng ngene manah kita. Dakwah niki mboten medeni sedanten. Medeni niku nek ninggalne dakwah. Sing paling medeni nek ninggalne dakwah. Nek dakwah ndak apa-apa. Justru yang ditakutkan itu kalau umat ini meninggalkan dakwah. Karena apa? Kalau meninggalkan dakwah, hidayah niki terhenti. Nanti hidayah ndak turun, hidayah kepada diri sendiri, apalagi hidayah kepada umat. Maka hidayah mesti, dakwah mesti dihidupkan. Untuk apa? Turunnya hidayah. Wong-wong kafir mboten badhe mlebu Islam nek mboten dakwah. Ning nek dakwah, wong-wong kafir berbondong-bondong mlebet Islam. Musuh badhe di kawan setia niki krana dakwah diuripne. Terus saking menika niki Januari sedanten sing wae medal Januari niki terus jumeneng Berangkat. Terus endi? Insyaallah nggih. Monggo monggo, bismillah. Enten masalah napa dipun musyawarahne. Masalah sing paling gede nek agama mboten urip. Panen nyunatne anak, mantu niku biasa. Iso ditata sik enten. Iso ditata nggih. Ini iki dakwah niki lah. Niki umat seluruh alam niki nunggu kula jenengan. Nggih, monggo bismillah. Januari sing niati Januari ditata tengene halaqah-halaqahipun piyambak-piyambak, mengke Februari nggih semanten ugi, Maret, April, Mei, Juni, Juli ngantos dini Desember sik danten sedaya ndamel rombongan saking mahalahipun piyambak-piyambak. Ditunjuk amire 2-3 orang sing kuat niate sedanten, bar niku nyempurnakne jamaah. Sehingga jamaah dados tiyang 8, tiyang sedasa nggih dipilih amir sementara. Ben minggu dipun kempalaken. Makan bersama, saling mengundang makan, gitu, nguatne amalan-amalan dipun kuataken nggih. Amalan omahe dipun kuati. Sae-sae nek istrine dereng medal, sek dereng 40 dina, medal rumiyin 3 dinten masturate. Nggih, sedaya sing pun gadah istri niku sik danten dedundi istrine niku dipun dalne 3 dinten. Nek bar metu 3 dinten insyaallah mengke istri kita langkung sae malih. Khidmati dhateng suami, khidmati nggih agama. Nggih. Lah niki kita ini untuk lebih membahagiakan diri kita dan keluarga kita dengan keluar masturat niku mboten badhe nyusahne kita mboten. Mula saking menika sedaya difikirne masturate dipun kenalne kalih usaha agami. Terus endi insyaallah enten nggih. Dimulai taklim rumah. Taklim rumah dipun uripaken tenggene dalem-daleme, ditetepne wektune, ditetepne nggone. Musyawarahkan kapan yang musyawarah, kapan ini taklimnya. Ditambah mudzakarah 6 sifat. Mudzakarah 6 sifat itu ada rahasianya. Rahasianya apa? Orang habis mudzakarah 6 sifat, Allah akan beri kelembutan kepada hatinya. Niki enten rahasiane niki mudzakarah 6 sifat niki sedanten. Profesor merasa tidak dibodohi, orang bodoh tidak merasa keduhuren niki 6 sifat niki. Maka niki 6 sifat niku penting. Nek 6 sifat niku diuripne tengene omah-omah, berarti niki dakwah dihidupkan di rumah kita. Taklim, dakwah, musyawarah. Setiap orang Islam ada kaitan dengan amal infirodi, amal di rumahnya, di mahalahnya, di halakoh dan di markas. Terus ini insyaallah nggih. Kuat nih amalan sedanten. Kuat nih amalan. Yasinan ben injing gitu. Yasinan ben injing. Nggih. Walaupun secara infirodi kalau tidak istimai maca Yasin, karena Allah akan memenuhi hajat-hajat kita di hari itu nek maca niki surat Yasin sedanten. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah diwaca ping 100 sebelum salat subuh. Rasulullah berkata dunia akan didatangkan dalam keadaan menghina-hinakan diri. Sedanten. Nggih, terus niku sedekah. Wong sing sedekah niku mesti badhe disugihne gini Gusti Allah. Makanya kata-kata orang bijak berkata, bersedekahlah kamu sampai kamu kaya. Gitu. Mboten bersedekahlah kamu kalau kamu kaya, tapi bersedekahlah kamu sampai kamu kaya. Karena apa? Karena sedekahnya kan mengkayakan. Wong sing sedekah niku wong sing rumangsa cukup. Lah wong sing rumangsa cukup niki badhe dicukupi kalih Gusti Allah. Wong sing gelem infak niku kena rumangsa sugih. Lah wong sing sugih niki atine badhe disugihne kalih Gusti Allah. Makanya sedanten nek pengen negeri jauh IPB 4 bulan luar provinsi sedekah. Sak kuwate, sak ridhone. Isu-isu berangkat gegem dhuwit 500-an, ketemu karo bocah teng emper masjid dikekne umpamane, nggih. Niki sedekah niki napa dicemplungne teng kene kotake masjid. Niki badhe tolak balak, buka rezeki kalih tolak balak niki sedekah. Niat nekat nggih, nangis terus. Niat nangis nekat niki kuncine, niat nekat, niat nangis nekat. Wong-wong sing hebat niku krana nggih pancen wong sing duwe nekat. Wong sing gak pati wani nekat niku nggih paling-paling umpama kolaan yang borong ngedol nyang omahe biasa ngoten niku. Tapi pedagang-pedagang besar Kolokan kayu yang Kalimantan didol yang Jawa, kolokan inten yang Sri Lanka didol teng Indonesia, ngirim mriki ngirim mriko. Wong sing wani nekat. Semanten ugi wong ngamalne agama niku, wong gedhe ngamalne agama niku wong sing wani nekat. Terus endi? Insyaallah nggih. Nah, niki lah gitu. Niat, nangis, nekat. Insyaallah mungkin pun gampilaken kalih Gusti Allah. Jamaah dibentuk tengene omah-omah, tengene mahalah-mahalah kita paling titik daripada halakoh. Usaha atas orang-orang miskin, duduk dengan orang-orang miskin. Sedanten wong-wong miskin iki sedanten dungane badhe buka langit. Wong-wong miskin iki dungane badhe buka langit. Kebanyakan pengikutnya para nabi-nabi adalah orang-orang miskin. Karena itu kita dekat dengan orang-orang miskin. Kalau bilang dia ya Allah, ya Allah, ya Allah, memang betul daripada hati dia. Maka kita usaha atas orang-orang miskin, usaha atas ulama-ulama. Setujunya ulama dengan usaha dakwah ini sudah separuh kerja kita. Nek ulama niku bilang ya, niku pun separuh usaha kita hari mulia. Tapi kalau ulama itu bilang tidak, niku badhe nyabute tidak niku abot. Makanya perlu sowan kepada ulama, beri informasi yang baik kepada dakwah sebelum orang lain datang. Ulama-ulama niku mboten enten sing jane sing mboten seneng kalih dakwah, niku mboten enten. Kabeh ulama niku insyaallah seneng kalih dakwah. Ning ada yang memberi informasi sebelumnya kepada ulama-ulama tentang usaha dakwah yang disampaikan kadang-kadang yang negatif-negatif, sehingga ulama itu berpikir negatif tentang dakwah. Sebenarnya kalau kita lebih dulu datang kepada para ulama, insya Allah mereka ini akan menganggap positif ini dakwah. Hari muliakan Allah SWT, Hakim Umat Syekh Ali Ashraf Ali Tanwi beliau mengatakan, sesungguhnya Maulana Ilyas ini telah menghilangkan keputusasaan kepada harapan. Niki Hakimul Umat, ulama India. Dan niku mboten ulama India, Maulana Ashraf Ali Tanwi niki diterima seluruh dunia. Dia mengatakan ini usaha dakwah ini telah menghilangkan keputusasaan kepada harapan. Nah, menurut saking menika sedanten niki hubungan dengan ulama. Mas turut disiapaken orang-orang miskin, ulama-ulama dan pelajar-pelajar. Tanggal 18 niki mengke enten istimak pelajar. Maka sedoyo niki lari SMP sing kelas 3 sedanten, karena yang sudah balik yang kita bawa ke malam ke markas nanti yang balik SMA, SMA, SMK, SMK, bagaimana mereka semua dibawa ke istimak ini pelajar, juru pelajar, sehingga mereka dikenalkan dengan usaha agama dan nanti pada waktu liburan bisa keluar di jalan Allah. Bagaimana? Insyaallah ya. Setelah taklim akhir nanti ustadz-ustadz berkumpul di bangunan sebelah di itu Serambi Hari Mulia, ustadz-ustadz, asatid nanti habis taklim akhir di sana, dan penanggung jawab halakoh, dan kemudian mereka yang sudah pernah India, Pakistan, Bangladesh, penanggung jawab halakoh dan pernah India, Pakistan, Bangladesh berkumpul di bangunan sebelah selatan untuk kita kalguzari dan tertibkan kerja-kerja kita. Terus insyaallah nggih. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.